Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama Bu Guru Putita Kurniasari, biasa dipanggil Putita. Putita ini sebagai guru bahasa Jawa di kelas 4. Dino iki awa IDW Arab Sinau bab geguritan. Apa toh geguritan iku? Ana saya ngerti napa mboten? Nggih, sakniki panjenengan sinau bareng-bareng nggih. geguritan iku asale saka tembung gurit. Gurit iku artine apa? Gurit iku artine tulisan. Geguritan iku kalebu puisi modern. Amarga ora kaiket aturan kaya dene tembang. Nah, yang tembang kuwi aturane apa? Yen tembang iku ana aturane, yaiku ana guru lagu, guru wilangan, lan guru kotra nah yang geguritan niku ora kaya tembang wiwau ora ana aturanane terus ana sik uh, ngomong yen geguritan iku puisi basa Jawa kuwi ya bener nah yang geguritan iku basane cekak cekak ki apa cekak iku ringkes terus mentes apa to mentas kuwi mentas kuwi tegese ana isine bermakna terus basane uga endah Hai titi ane iku napa mauwon Bu nah titi ane geguraritan iku cekak oranglarah ora teko ngendi-ngendi terus mentes tembunge ana tegese ana teges kang jeruk utawa bermakna terus endah Endah iki kaya piye ya? Endah kuwi ngemu purwakanthi swara, purwakanthi sastra, purwakanthi basa. Isa kuwi dilebokne. Terus tetembungane pilihan. Nah, saiki piye ta carane maca endah geguritan? Piye carane maca geguritan iku supaya endah ya iku sing pisan sepisanan diwaca kabeh geguritane jadi menawa ana teks geguraritan diwaca kabeh sekon dhuwur tekan ngisor disik banjur dimangerteni teges tetembungane. dipahami setiap katanya itu artinya apa saja maknanya seperti apa terus diwaco alon kanthi Irama kang trepi dibaca secara perlahan dengan irama yang tepat, yang benar. Yang nesu kaya yang seneng koyo pie. Terus, duur cendee suara manut isine ukoro. Tinggi rendahnya suara tergantung pada isi kalimatnya seperti apa. Terus, anggone moco sareh ora kemrungsung. Nanti moco alon-alon ora sah kemrungsung. Nah, nalika maca geguritan iku ana paugerane ora ya? Paugeran ki apa to? Paugeran iku aturan, aturan nalika maca geguritan. Ana, ana aturane apa wae. Ana 4W. Wicara, wirama, wirasa, lan wiraga. Ayo dibaleni meneh apa wae mau. Ana W pertama, W pertama yaitu wicoro. W kedua, wiromo. W ketiga, wiroso. W keempat, wirogo. Wicoro, wiromo, wiroso lan wirogo. Wicoro iku pocapan, yaitu dongding atau guru lagu atau tibane suara vokal. Nah, Swara vokal ki apa tibane? Pamane ning kanca telu iku ana tuladha geguritan sing irah-irahane kanca. Baris pertama, ayo padha ngudi laku utama. Tibane swara vokal iku apa saka kalimat iki? Utama, a. Terus Bocapane kudu ceto, kudu isa mbedakake antarane to, tho, da, dho, o, a, e, e, a. E. To, tro, da, dho, o, a, e, e, a. E. Nah, siswa-siswa kudu bisa ngatekake kuwi, kudu bisa mbedakake kuwi. yen ta wi ana ing ilate ana ing ilat ana ing untu ta yen to, ilate ana ing langit langit To. de ilate ana ing untu terus yen do ilate ana ing langit langit to, ta de, de. tutuk kaliyan tutuk kuwi beda. Tutuk kuwi mulut, lambe. Ananging yen tutuk kuwi pukul. Wong kudu isa bedakake. Tutuk lan tutuk, beda nggih. Nah, terus ganti wirama. Wirama iku apa? Munggah mudune swara banter alon. lan ceto utawa samar nalika maca geguritan. Kudu digatekake nggih, munggah mudune swara iku kaya piye. Terus wirasa. Wirasa iku apa? Menggunakan rasa penghayatan. Penghayatan kanggo bedakake -beda, isi geguritan kuwi geguritane sedih apa seneng apa semangat. utawa nesu. Nah, kudu bisa mbethaake panghayatane kaya piye? Wirasane kaya piye? Banjur sing kare dewe yaiku wiraga. Wiraga iku apa? Wiraga iku patrap utawa sikap. Obaing awak, sikap utawa patrap obaing awak lan pasemon. Pasemon ki apa toh? Pasemon iku polatan, mimik muka utawa ekspresi. Nah, lika maca kegurdetan iku kudu nggatekake iku mau wicara wirraga, wirrama, wirasa lan wirraga. Coba dibaleni apa mau? Wicara, wirrama, wirasa lan wirraga. Nah saiki ayo coba bareng-bareng nyemak kaca telu, buku paket kaca telu. iki ana tuladha geguritan kang irah-irane kanca. Kadekake nggih guru cobi badhe maos. Kanca. Ayo padha ngudi laku utama. Ngayahi pakaryan agung. Mbudidaya becik ing pribadi. Ayo gelis sikro mbangun. labuh nusa lan bangsa. Najan abot urip iki akeh krikel lan watu ngalang-alangi dalan. Serik tangis lan rasa kuciwa dadi pepalangi laku. Aja dumeh lan aja keduwung. Nah, katon nggih, tuladanipun maos geguritan. Terus awake dhewe kudu isa negasi saben tembung ana ing e, geguritan iku. Kira-kira apa ya sing angel? Nah, iki cobi siswa jawab ana ing kaca papat. Sareng-sareng nggih kalian Bu Guru nggih. Nah, yen kaca telu iki ana tuladhane ngudi. Ngudi iku tegese golek utawa ngupoyo utawa berusaha atau mencari terus nomor loro ngayai ngayai iku apa ngelakoni utawa melakukan nomor telu budidoyo apa toh budidoyo iku ngulina ake atau membiasakan terus nomor papat labuh Labuh iku apa? Kanggo untuk nomor 5, kuciwa. Kuciwai apa to? Kuciwa yaiku kecewa. Terus aja dumeh. Aja dumeh apa? Aja sombong, aja mergo duweni apa-apa terus rumangsa sombong. Keduwung. Keduwung ki apa? Keduwung yaiku getun utawa menyesal. Terus serik. Serik apa? Loro ati. Tangis, podo nangis. Terus laku utama. Laku utama iku apa? Laku utama yaiku perilaku yang baik. Nah, kanggo latihan siswa-siswa maca geguritan Koco halaman, koco pitu yaiku ira-iranin negaraku. Coba kuwi diwaca, dipraktekake panggonane maca geguritan iku sing bener kaya piye. Karo latihan nggih. Terus bar kuwi coba dicandhaki, dijawab halaman 8, kaca 8, teges-tegese tembung iku kaya piye? Trenyuh iku tegese apa? Makarya tegese apa? Nah, banjur kaca 9 gladhen iki Golek ana bakune isi saben padha saka geguritan ing dhuwur. Saka geguritan iki negaraku. Iki digoleki isine kaya piye? Coba iku dicandhaki nggih tekan kaca 10. Critakna no isine geguritan kanthi runtut. Banjur wacanan ana ing ngarep kelas Nah iki ora perlu diwacake ana ing ngarep kelas amarga awak dhewe isih sekolah dari rumah Nah iki coba dijawab banjur coba siswa-siswa isa ora tau ngganti saka ngoko menyang basa krama menawa ora isa coba latihan sidik-sidik inh -sidik, menawa ana sing bingung ana sing ora ngerti, di sunake pirsa ditanyakan kepada orang tua atau butita bisa ye. Ye. cekap semanten dinten menika kita sinau basa jawi bab geguritan sugeng pepanggihan wonten ing minggu candhakipun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh